Lah saiki Narpati Ngawangga, Prabu Karna Basusena madheg Sumaningdra jumeneng senopati. Ngenteni wayang sae. Lah kok kae nek bocah loro do ngamuk kae sapa? Oh, kae to. Nek ora kleru putra Ngawangga kae, Gong. Ayo. Yayutama ambararum maduning kusuma gembrang-gembrang yen ngandika matu prajurit wanita kesit kowe Radit tobat ngeko kowe sapa Atmaja Ngawangga Raden Warsasena Warsa Kusuma panggah tanding mapakake Wara Sri Kandi Batobat. Ora dadal barisamu derajatmu apa?
Ridumawur mangawur warahan tengaraning jurit gong maguru gongso tetek kaya butuluk Tobat tak sawang saka kaduwan kaya ora ana bedane karo bocah kae mau. Yen kae mau cetha putra Kawangga saiki wis mati ning pabaratan. Jebul kowe Dimas Senjaya. Ngene nggih. Wale-wale menapa? Kurang seba ngarsa paduka. Ana parigawe apa? Sampun marambah makaping anggen kula. Atur pepemut langkung-langkung anggen kula sabiyantu dhateng para Pandhawa. Wiwit kuncung ngantos gelung. Ngantos kula menika menawi wonten negari Ngastina sampun boten dipun petang menungsa kalian para Sata Kurawa. Patobat sira iku lak atmajane Sang Yama Widura. Lah kok dadi ora dipetung, mongko papanmu ning kasatriyan Panggombakan. Nggih. Nadyan to mekaten, sedaya sampun anekseni bilih kula kaliyan Kanjeng Rama menika dipun anggep mata pitayaning Pandhawa. Kula ciptaning manah kula dinten nika
katimbang gesang kula. Mengku tiyang nandhang kalepatan mboten wurung bebasan cedhak gebo gupak ora wurung mung kecipratan letuh. Pesajan kewala kula badhe nderek suwita. Kula badhe nyabrang margi Malik tinggal Andaka. Nderek barisan Pandhawa ing Hupalawiya. Kajatri sang kapirangu rinanggul ginempit kempit dosa ngretnaning bawana dalah senjaya banjur saka ngendi nggonku percaya nadyan to kabeh aturmu ngatrep kabeh mengkaya mengkono nanging iki alaming paprangan dadi bisa wae kowe tak jubriani. Ana lelakon kang dadi kaca Brenggala yaiku jaman Ramayana. Nalika Raden Gunawan Wibisana binendon ditundhung saka negara Ngalengka diraja dening Prabu Dasamuka uga nyerang dalan nyabrang marga Hanggemprang nderek suwita ning Suwela Giri ana ngersaning Bathara Rama mengkono wae ora enteng sanggane nggone dadi kawulane sinuwun Prabu Bathara Rama Wijaya. Aduh kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Nadyan kula menika sanes Raden Gunawan Wibisana namung esining tekad badhe kula udhakaken jiwa raga kula. Menawi perlu nyawanipun senjaya sakmangke badhe kula aturaken para Pandhawa buktekna ora susah kokan cangkem parat. Ora pangling senjaya. Ih, kula. Lho, ya gene pendirangan mripatmu. Kowe katon mencorong mapake Prabu Karna. Nadyan aku iki durung sawega. Aku durung wiwit jumeneng senopati sakmestine. Mergo aku isih sedih kelangan anakku loro. Yen pangapunten. Kula ingkang badhe mapakaken kridanipun Narpati Ngawangga. Loh. Kok ngono lalare piye? Kowe mau lak barisan Kurawa? Nggih. Nanging sakmangke jiwa raga kula sampun kula dhoaken kangge tambeling perang. Kula dados dadaning kewuh cengkaling baita. Ngantos tetesing getih kula ingkang wekasan, kula tetep badhe nglabuhi Pandhawa. Lah dalah. Agat wasisaning Bathara. Kok apik temen kowe gedhoamu Sanjaya. Nista-nistaning menungsa kuwi kaya dapurmu kuwi.
sedenge sono, kowe ngerti sono? Sono kae kewan nanging nek diwenehi pangan banjur lulut karo sing ngingu. Ning pakartimu kok ngungkuli sono? Ora weruh ing kabecikan, kowe mangan seger. Kowe nyandang wutuh merga saka peparing kekucah Yayi Prabu Jaka Pitana. Tiyang menika mboten sami. Yen arepati ngawangga duwadek-adek sing kaya ngono monggo. Ning aku duwadek-adek dhewe aja dipeksa rasaku kon kaya Dipati Karna. Tumraping Senjaya aku wis bisa milah-milahke ndi kang bener ndi kang luput. Wis cetha yen to budine stra watake cendala. Deksura patrapis Parasata Kurawa iki mengko sedelok engkas bakal ngunduh wing penggawe. Aku sutik kecipratan dosane Parasata Kurawa. Edan kowe njaluk mati. Ing pinggiring lepen Gangga, ing pinggiring kali Gangga ana wanodya ingkang wis lalu yuswa nenggih menika ta Sang Kunti Nalibrata ya Kanjeng Ratu Jimat. Dumadining Baratayuda perang ageng Pandhawa miwah para Kurawa mengadeg jegrek kaya Tiga Sinukarta Sang Dewi Prita. Tatanana ingkang kaesti mung lumembak marang panguwasaning Dewadi. Ilining lepen ingkang santertoyane lumembak ing warih kaya gawang-gawang lalakon ingkang wis kepungkur rikala Sang Dewi
hambucal bayi aning madyaning lepen gangga nedenge banjir bandang. Karkating driya rudaing galih tatan bangkit pinambeng dening kaweningan dubi mulat saking katebian kumliyanging Narpati ngawangga Prabu Basusena. Aku iki ngimpi apa kanyatan karena Kanjeng Ibu kula pun Basusena nyuwun pangapunten ingkang agung dene wekdal menika kula paripaksa ngaturi Kanjeng Ibu dhateng Paduka. Karena kowe aja guneman kaya ngono mundak rusak atiku karena Ibu lelampaning sagung titah ingkang wonten ing Marcapada menika sedaya namung saking karsaning Widi. Sedaya titah menika namung wenang anglampahi miwah budidaya. Jernyatanipun sedaya titah winengku dening kodrat lelampanipun piyambak-piyambak. Lho saking menika nadyan Torina miwah wengi ingkang misahaken kula lan Paduka Kanjeng Ibu. Bondo Brana Picis ingkang misahaken kula lan Paduka Ibu menapa dene kawibawan lan kamulyan ingkang kuwawa misahaken kula lan Kanjeng Ibu. Nangidep lan tanceping tekad karena boten badhe wah. Inggih namung Paduka Ibu ingkang kula bekteni. Redo mawur mangawur-awur Para patri
jinem. Tentrem datanan ucap seklimah. Narpati Karna kaya wis ilang ratune. Bawane wis tinampi dening Kang Ibu Dewi Kunthi lair tumusing datos ambruk mring pepangkoning Sang Dewi Kunthi. Risang Karna solahe nganti kaya bocah cilik. Astanira ingkang Ibu den tumpangake ing palarapan. Den isik-isik kaya mangkono citraning katresnan ibu miwah putra. Ingkang babar pisan dereng nate ngraosaken siing ibu. Sangjang Surya Surem Sorote. Angin mandek sumilir. Kabeh nganti kaya pinaku dening kaweningan. Oh. Karena katresnan ibu iki aja nganti cukup semene ngawangga kowe anakku apuranen pun ibu yoga mergo saka kliruning patrapku. Nganti nalika iku aku tega karo kowe. Karno aku apuranen ya Karno. Ibu sampun ngendika ing mekaten. Raos kula jinem wonten ing pepangkon paduka Kanjeng Ibu. Ayo tak gandeng tanganmu. Kowe aja mateni adimu. Nedyan aku weruh yen to Duryudana puguh atine kaya gunung waja. Kowe ditadekake senopati. Nanging kowe aja mateni Pandhawa. Kowe melu Pandhawa Karna. Oh. Wadananira layu gumelku cemrah maratani. Ibu sepisan malih paduka sampun ngendika mekaten. Nadyan boten badhe kirang ngreh bekti kula dhateng paduka miwah katresnan kula dhateng kadang-kadang kula Pandhawa, nanging paduka Kanjeng Ibu sampun ngendika menawi kula kedah ngempal dhateng Pandhawa. Oh. Nadyan bumi kalian langit menika tangkep dados tunggal. Babakan kula kempal kalian Pandhawa, rukun kalian Pandhawa. Misah saking barisan Ngastina gemprang. Kempal kalian Yayi Arjuna babar pisan. Kula mboten saged minangkani anak. Oh. Ano. Anteping tekadmu kaya gunung waja. Yen ngono sedhela kas aku bakal roh anakku mati.
ingkang kula tonton namung esthening manah kula mboten badhe mejahi Yayi Puntadewa. Kula mboten badhe mejahi Werkudara. Kula mboten badhe mejahi kembar kemanikan. Nanging kula namung nyuwun pangestu kula badhe tanding kalian adi kula ingkang kula tresnani. Inggih menika Janaka. Ya kuwi. Padha wae. Ora wurung mati salah siji. Kowe mati aku kelangan anak. Janaka mati aku ya kelangan anak. Ibu. Kula pitaya sawetahipun dumadosipun Karna wiwit brol saking guwa garba ingkang sampun boten nampi siing ibu. Dipun bucal wonten ing lepen ingkang nedeng bena tujunipun kewala kula patipi mlayungan dening Hyang Agung tasih kedunungan gesang. Saupamiya mboten wonten ibu ingkang nami Bibi Nada miwah Rama Adirata ingkang mupu kula kinten kula sampun dados bangke dipun odol-odol gagak. Nanging nyatanipun lampaning kodrat karena kedah mboten mekaten. Ren nyatanipun kamulyan kawibawan kula ingkang kula lenggahi wit kuncung ngantos gelung menika saking peparingipun Yayi Duryudana. Ingkang tanpa pamrih menapa-menapa Kanjeng Ibu mboten cuweng penggalih mulat putra ingkang mboten ngertos dhateng sih kadarmaning asanes. Ibu menika sanes watak ing Narpati Ngawangga. Mila wiwit tapok perang Bratayuda kula dados surupa-rup supados perang Bratayuda menika enggal purna. Lan Kurawa waniya karo Pandhawa menika saking paken kula. Esthening manah kula. Namung anggen kula kepengin jejekaken adil wiwah bebener. Perkawis menika menawi dipun rembak mboten badhe wonten rampungipun. Jerumiyin kula sampun ati matur wonten kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Ingkang katelah sami mestani sandi tama kawedhar inggih catur yuda. Mila Kanjeng Ibu, sowan kula dinten mangke kula sampun marem lahir tusing batin. Ing dinten-dinten ingkang pungkasan menika, kula tasih nampi sih paduka. Kula kelampahan ngrangkul pepada paduka, kula kelampahan paduka pangku. Mboten wonten ingkang kula rasaken kamulyan kanikmatan kejawi namung menika kala wau. Senajan sampun lungse nanging kula ngraosaken jebul ing donya menika mboten wonten katresnan ingkang endah kejawi namung katresnan ibu dhateng putra. Mula nyuwun pangapunten kula aturi pitaya kewala bilih kula dumados saking roh ingkang boten suci. Arjuna dumados saking roh ingkang suci. Kantun mriksani kewala karena ingkang kebak penandang kalian Janaka ingkang tansah dipun pengestoni dening Ibu Tami. Kantun bedhek kewala. Pundi ingkang gumlundhong wonten ing pabaratan. Oh. Payak-payak wijiling sanjata Narapati Mandaraka. Rama Prabu, kula mboten kepengin matur ngaping kalih. Atur kula sami kaliyan nalika wonten ngarsanipun Yayi Kurupati.
kula sampun pamit kalian ingkang putra Yayi Surtikanthi bilih kula jinejer Senopati Agung pinitaya dening Yayi Jaka Pitana. Karepmu kula suwun mulunging penggalih. Rama Prabu tetepa nyepeng kendalining rata. Kula mboten badhe ngina miwah ngremehken paduka Rama Prabu Mandaraka, jer kula malah angluhuraken. Nalare apa? Yayi Janaka tan wurunga dipun kusiri dening Kaka Prabu Ndarawati. Peteng kula lumaing bumi kurping langit menika mboten wonten Nalendra ingkang saged sak bobot timbangipun kalian Nalendra Ndarawati. Kejawi namung mara sepuh kula ing kula beteni Rama Prabu Salya. Alah kok kian mencangkem tang buka. Kendangane wong Gebang dinggo. Ayo sengit karo wonge mbok aja sengit karo kendangane to, Gong. Lumu. Sapa to kuwi? Tak sapa to kuwi ya. Kresna kula bibi. Pundewa kula ibu. Werkudara apa? Apa ngene ya, Kang? Janaka kula wonten dawuh ibu. Mbok Petruk mbok ngene. Oh dapurmu nggo apa? Timbali. Ya nimbali kowe, Petruk. Pemeane entasono. Paling ya ngono. Gong keprake aja keri. Pol-polmu. Lah. Iki sing apik iki lak leren to, ora perang to, perange sesukne to. Perang iki genah sesuk iki. Perang gedhe sesuk kuwi. Nah terus sing mbok nggo paitan. Sudimen kei. Aku ora wong jaga ngomah. Ora wurunga malah diponke. Kliwonke karemu ponke. Wonten dawuh menapa, Bibi? Soekarno tekate ora mendha ing pitutur. Tetep
maju ing palagan. Mongko sing diontonto ora liya mung adimu Permati. Piye Kresna? Koko Prabu kados pundi? Wah, rasah jlamprong. Aku wae entang tak kepruk ing goto ben mudyar. Lho, ketoke le ngigit-igit tenanan kok. Ya kelangan anak kok. Ya ora. Saiki iki melu sabar ora. Kowe iki ora tau ngrasake wong kelangan anak kok. Mesti ngigit-igit kae. Padha kaya. Aku nek karo Wiyana yo ngigit-igit. Tak SMS sing kira-kira giatelke kupinge. Ya aja dilanggati. Disabarke. Monggo Pak Sekretaris. Tancepane iki mbok sing apik ngono to, Tru. Alah yo ngene yo kena Dik. Batu kok ngregon iki rembukan wae biacok ndas. Bacok apa? Wedok ra kotangan. Ana meneh dikotangi apa? Aja genjer penemumu piye Ndarawati? Samukawis menika nggih kedah ideping tekad nuhuni dhateng menapa yang sampun rinantam lan rinagit Bibi. Ibu, kula nyuwun pangestu. Janaka, kowe aja mati yo nggih. Kula mboten badhe nyuwun pamit pejah, Ibu. Muga-muga tulus rahayu. Ndungkluka kowe tak timbul. Supaya jaya lanang juritmu ngremna netra ndingkluka kowe tak langkahi Janaka. Ngaliya. Guna aku dilangkai. Apa kok? Oh, tak kira udan. Lah apa to, Gong? Yuyatmi mangan karak. Sinden mangan karak kok kaya udan. Retek. Atek-atek Ibu Pertiwi payungku Bapak Kasta. Sedulurku keblat papat paningalku Jati Wasesa. Dudu wasesane manungsa wasesane Kang Maha Wisa. Kang Maha Wikan paring pangayoman marang sira lanang juritmu Janaka. Nanging aku ora kepengin nyumurupi mati ning awangga.
banget le muter panah. Nganti kaya kilat brubul jemparinge jebul kowe to Sri Kandi. Lah apa ruangsamu ngawangga ki gumun. Mbok pameri keprigelamu kaya ngono. Tak males pisan kowe ora kewirangan bangeten kowe. Mlorot, Gong. Ya niki wis wayahe. Dipanah Narpati Ngawangga kembene mlotra. Mlotra ki ketoke ra ya peni ngono Dik. Wong wedok Dik belas. Dek kur bandang. Lah wong jenenge wong kuwi wong wedok nglanangi kok ora. Wong wedok nglanangi iki ngono kuwi. Kowe iki ya gene Sri Kandi. Mbah. Ngomong kewirangan kok mertake wae ora. Kalau copotke sarung kula pripun? Nih. Sarung kula. Asu tambune otrasi. Petro, Nun. Golekno yang pakuwon. Napa? Kemben. Alah. Wong lanang kok kon golek kemben. Gong, Daryanti enek ora, Gong? Kira-kira nek sebangsa kemben streples saiki pira, Gong? Lah karek taline apa? Taline nganggo sing digieret kae apa? Apa ora? Ya mbah. Mulane kowe aja melu-melu wong ayu. Aku wae tak magut pabaratan. Kowe iki ngopo kok malah balik? Yun pangapunten. Kula mboten kuwawi nyawang pasuryanipun Kakang Ngawangga Koko Prabu. Wiwit semono aku rak wis kandha to. Iki perang suci dudu ampyak awur-awur. Perang ingkang dadi papaning tagih tinagih utang piutang lan uga ing kene dadi dalane wong kang bakal ngundhuh karma pala. Nanging kados pundi anggen kula tumindak. Sareng kula sumerep gelaripun Kakang Dipati Ngawangga rumaseng Lokro. Raos sing manah kula Koko Prabu. Lah yen ngono terus iki engko ora sida gelut lho iki. Ora sida perang nek kaya ngene.
Ayo diojok-ojoki, Gong. Pokoke nggawa sangu apa ora, pokoke kudu di pokoke direka daya supaya gelem pokoke. Maju. Raos kula inging boten kuawi ora. Kang mangsah mbok pecah kancut kumregut manjing kula nuwun amit pasang kaliman tabik sinuwun nami kula pun Harda Walika ana naga pitung bongkot tal gedene bisa ngucap kowe Harda Walika inggih non ngestaken dawuh kowe ngerti marang Narpati Ngawangga? Inggih, awit kula mrepeki paduka wonten raos ingkang badhe kula aturaken paduka sinuwun. Apa? Jaman babat alas Kandhawa. Inggih Kandhawa Prasta tiyang sepuh kula. Sang Prabu Naga Gombang menika pecah dening panengah Pandhawa Raden Harjuna. Sinuwun kula tinitah dados atmajanipun Kanjeng Rama mboten lega raos sing manah kula menawi mboten nglebur centang Malaspati. Mila serananipun kula kedah magut palagan kanthi nderek bebantu dhateng paduka sinuwun Prabu Karna. Terus karepmu? Kula aturi namakaken pusaka kula ingkang badhe nggubet wonten ing pusaka paduka Prabu Karna. Cekap kula ingkang badhe mbeta mlajeng sarta kula ingkang badhe mejahi panengah Pandhawa tegesipun paduka sinuwun boten sisah kangelan. Nyawanipun Janaka sampun wonten ing tangan kula. Iblis lanat kowe. Trayoli pinantang. Ucapmu tirik-tirik nanging glethek petele. Kowe mung madonake Senopati. Ula kranjingan ora minggat longga parung bedah waduk parat. Dibantu malah nesu kowe bajigur kowe Karna. Mung kepengin gawe patine Janaka wong goleke dalan kok malah goblok men. Wah. Janaka ngendi papan untal dhewe wah.
kineket keket tan bisa obah Sang Arjuna. Labet saking kasektening naga Harda Walika. Saking katebian Narapati Ngawangga mulat calon mungsuhe kineketing naga. Lumarap kaya kilat kang warastra dibra ingkang kainceng guluning naga. Cemepret ucul saka kendhenging langkep tumama kang naga Hardawalika. Ajur dadi awu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten wonten Kakang Dipati Ngawangga tartamtu ingkang Raya Arjuna sampun pecah labet kamangsa dening naga kala wau Koko Prabu. Yayi tiba padha-padha Dimas kaya mengkono mau mungguh rasa katresnanipun Kakang marang sira Yayi Permadi. Nuwun inggih. Ya gene Janaka. Babar pisan ora gelem nyawang pun Kakang. Pun Kakang iki wis nitih reta perang dasare kalungku iki sawangen. Sangsangan rinonce minangka tandha pun Kakang jumeneng Suranendra dadi senopati. Nuwun inggih. Kula ngertos Kakang Prabu. Yen wis ngerti ya kene. Apa tumon ing atase jroning paprangan iki papane wong tata krama lan lungguh sesedokan ora wani adu arep. Yun pangapunten. Estining manah Rayinta pun Arjuna mboten wonten ceceking raos kepengin memengsan kalian paduka Kakang Dipati. Kowe kok ngregetke lho dirungokke kok ngregetke wong lho. Senopati Pandhawa kira sira Yayi Permadi? Inggih. Namung kula inget sinten paduka Kakang Ngawangga. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? So kados pundi badhe sisaing manah Kanjeng Ibu menawi mulat putra ingkang kinasih anggung memengsan. Janaka. Kowe ora susah ngerti samu barang ingkang siningit lan wewadi apa ingkang ana telenging penggalih ibumu Kanjeng Ratu Jimat ya Dewi Kunthi Kalibrata. Ingkang bagus jroning paprangan niki ngantaranipun Kakang lan Siadi padha-padha petunge. Pun Kakang Senopati, Siadi uga senopati. Ingkang kudune senopati mengkono mau kudu netepi darmaning kasatriyan. Koko Prabu, nyuwun pangapunten sepisan malih. Kula mboten badhe nglanggati kepareng paduka Koko Prabu. Janaka. Mataun-taun nggonmu gandrung marang katentreman lan kautaman, mataun-taun nggonmu gandrung marang ngreh panunggal. Nganti mbok rewangi dadi wong buangan, nganti mbok rewangi dadi wong kesrakat Popoliman Ngulandara. Wong bengkanane mendung kebaraten ngendi tibamu ya kuwi papan dunamu kok rewangi kaya ngono. Kowe dipercaya karo dewa diparingi pusaka andeling kewuh supaya jroning Bratayuda kowe bisa menang. Nanging ya gene ya
bareng wanci wis nekani kowe kok kaya wong pepinjungan pupur lamatan. Yen to pancen kowe wadon tenan. Kowe ora wani ngadepi Narpati Ngawangga, Pandhawa dina kita anggap kalah. Kon rene Yayi Puntadewa Werkudara kowe sak kancamu. Nyembah dlamane Ngawangga. Kowe tak tingkes tak aturake ngersaning Yayi Prabu Duryudana tegese Kurawa sing manggih kamenangan. Koko Prabu ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun pamecuting sabda paduka dhateng Punarjuna. Ih, menawi mekaten kepareng paduka. Mboten langkung kula namung tansah nderek kepareng paduka. Netepi darmaning Senopati. Lah ta iki sing tak jaluk. Tangkep jojol kantaran bau. Ngajak pirang dina kowe Canaka.
Janaka. Nganti horeg bumine. Gumaledhek swaraning kreta. Mubeng. Padha-padha prigele. Narpati Mandara ingkang minangka sisiring kang Sangkarna Basusena miwah. Nata Indrawati Prabu Harimurti. Datan ngetang wanci. Dedrek udrek. Datan mulat. Saya tebih minggir ing laladan Kurusetra. Piye karena karepmu? Panggiripun kula ngupadi lenanipun Janaka. Opat-opat panah kok nganti kaya udan mangsa labuh. Rama? Ya piye? Menika. Ketingalipun semanten menika sampun natas gulunipun Janaka. Wis. Kuwi yen wis mbok culke mesti genah matine Janaka. Nyuwun pangestu Prabu. Napa iki? Lungsen kula jebol setekem. Walah. Wong rambut jebol rek. Ora nek ngantek ngurangi kebagusanmu ya ora. Mbok diseranani ngangge kupluk. Golek Muriah cek gelem. Iki terus hubungane iki apa? Lambe elek kok. Timbang wong wedok-wedok gur ngitung panganan. Wetekno to gonggong. Kene tak tembele maju aneh ya. Prabu dos pundi? Piye to? Wong katiros semanten kala wau dipun dawuh nglepasaken pas gulunipun Janaka. Lha punten kok kretanipun mesthenipun mboten oyak ngeten. Kowe iki ra ngerti.
eneng semut ngangran ki mlebu nyanggon selakanganipun bapa nyokot. Aku njundil tak gaplek. Jarane njumbul obah kretane. Kowe iki nek ora ngerti iki mbok takon ku. Oh, semut to. Hei maju meneh. Karno iki. Lah panjenengan niku ya aneh kok. Oh, kira cetha nek mriki mau nggen blethok lho panjenengan kok ya liwat kene. Sing ngerti iki ya sapa nek wong ora jarak kok. Mboten jarak. Wong gerang niki terus kon junjung kereta, ya. Cah ora. Kono diukili sik kono. Riwut landange Narpati Ngawangga balekke panah Sang Arjuna nanging ugi asa njabel rodaning kreta ingkang kepaluh nenggih kableseking ndut kaya wis datan titis Narpati Ngawangga ngene Mas paosake keringet brol dliwiran nuju arsa musti sanjata gedhisikan Kyai Pasopati natas jangganing Dipati Karna. Oh Kakang ya oh saking landheping pusaka ampuing gaman nganti tugel tel parandene mustaka masih temumpang datan angrebake saliranira Sang Basukarna labet masih geganjel kreta Jawata ngewiyat nawuraken kang kembang wewangi minangka pratandha pakurmatan guguring Sang Karna. Oh.
datanane king ngucap Dewi Kunti kaya sinambering gelap gilang-gilang pasuryaning Narpati ngawangga kasarating Bagaskara satemeh nanduki Tyasira sang Dewi Kunti kaya ginubah jantunge kaya sinigar sigar atine kang mangkono kaya wis purna darmaning Prabu Karna Basusena. Oh